yen Pandhawa saibune wis mekaring pati. Inggih leres Kakang. Dasarmu apa kok sira matur yen Kunti sakna wis mati? Dasar kula awit sak sireping latu ingkang ngobar-abal segala-gala. Ing riku wonten kuwanda cacahipun 6. Ingkang setunggal wanita dene ingkang gangsal jaler sedaya. Suman wonten dawuh. Satenane balene biyen kae kobong apa diobong sengguni? Inggih. Kebesemen Kakang. Kobong. Inggih. Kok nganti kobong kuwi sebabe apa? Manut panaliti ingkang jalari kobong menika keparapun Bratasena piyambak Kakang. Kok ngono? Inggih. Kepiye ta lari? Lah ngaten. Nalikanipun sami pesta Kang Putra Bratasena keladuk anginipun ngunjuk satemah wulu. Bratasena badhe mapan sari dilalah tanganipun nyampluk dilah ing tasih murup. Usana lisah lutah kasau dening nguruping dilah. Sakla ngatunipun meremen lajeng ngobar punang bali ngantos dados kebesmen menika Kakang. Oh. Ngono. Nggih. Nalika semana apa kowe ora tetulung? Apa kowe ora tetulung? Nyuwun pangapunten Kakang. Rika semanten kula ketileman labet ketuwun anggen kula nedha. Oh. Kuwarken mulai ngomangan terus keturun. Inggih. Wah. Ketok temen yen kowe iki padhe sing kemalan pangan. Suman. Wonten dawuh. Kowe tak dumuk aja gelo atimu ya. Iki dos pundi? Oleh ngapusi kurang pinter. Oleh mung ngrekayasa kurang wasis senggoni. Semurupa. Nalika baleni kobong sak temene Pandhawa ora mati. Yayi Kunti lan Pandhawa tinulung dening pangeran lumantar garangan putih. Dene garangan putih mau ngaliyane dewa saka ing kayuwangan Saptapertala yaiku Bathara Antaboga. Mulane Antaboga malih garangan putih jalaran ditangisi karo anake wadon jenenge Bathari Nagagini. Dheweke gandrung kaseman kaliyan Si Bratasena. Ora aneh yen wektu kuwi Si Werkudara wis lakon didhawuhke antuk Nagagini. Mangke rumiyin Kakang. Ya piye? Kula dipun sumpah inggih purun. Kula ngertos piyambak. Sak sireping dahana kala semanten wonten kuwana cacahipun 6. Kula namtokaken bilih menika kunarepanipun Kakang Mbok Kunti tuwin anak kula Pandhawa. Jenenge kowe kurang teliti lan kurang petung sengguni. Kurang teliti lan kurang petung. Yen pancen Kunti lan Pandhawa pakaning pati kudune bangkene ora mung 6 nanging 10. 10. Kok 10 kuwi sing papat sapa? Takono. Ing sekawan sinten Kakang? Sing papat yaiku Kakang Semar, Nalagareng, Petruk lawan Bagong. Kados pundi nalaripun kok dadak mawi tambahan Panakawan? Kuwi dudu tambahan, dudu tambahan. Ngerti yo? Kuwi biyen mula sing jeneng Pandhu lan Kunti setepakaning Pandhawa kuwi uripe ora tau pisah karo wong cilik. Mula menyang ndi wae ya Kunti lan Pandhawa ora pisah karo Kyai Semar sak anake sabab kuwi lambanging wong cilik sengguni. Prasasat uriping Swargyai Pandhu sak anak bojone diseramakake mung kanggo mikir wong cilik. Suman. Upama kowe ora krungu bab kabaring Pandhawa kuwi ya memper jalaran kuping wis keberbegen pengalambana saka wong-wong sisok dilatih dilamasi ilmu kuwi sengguni. Kepala mripatmu ya wis ora permono nyawang Pandhawa nalikane Pandhawa padha sayembara marang negara Pancala. Sebab apa jalaran rasamu wis ketutupan tumpukaning bandamu kuwi sengguni. Oh. Dastarata. Kok ya kaning kaya temen uripmu iki.
Aku wingi kok ya gampang pilut rebuke Kurupati. Ya mergo saka bujukane Sengkuni. Tanpa nganggo tak teliti lho dhisik. Lakon Kurupati tak wis sudah dadi ratu, jebul entek-entekane malah gawe urang kaya ngene iki. Suman. Aku ya matur nuwun banget dene kowe golek-goleki kamute marang anakku. Ya mung caramu sing aku ora cocok, tumindamu sing aku ora seneng. Coba pikir lho. Ngatasi mung golek pelungguhan mongko kuwi barang ora langgeng wae, kok nganti kowe mentok arep ngilangi nyawane sedulur, Sengguni tak akoni pancen mripatku wuta ning wuta ki mung mripat atiku ora picak, Suman. Batin kuwi isih bisa maca gedawamu kuwi, Kowe ra wis tak weling lho, wis tak weling. Anak-anakku padha glowentahan marang tumindak kang utama, aja mung tok grujuk bondo wae. Lah kok malah kedadiane kaya ngene. Duwe bapakne dadi ratu njur anak-anakku padha mbabi wuta tumindake. Kurmali. Wonten dawuh. Sumurupa wektu iki bibitmu Kunti lan Adu Pandhawa ana ing Saptawarga nderek Kangjeng Rama abiyasa. Lumantar Yayi Yama Widura Kunti lan Pandhawa padha tak timbali mulih marang Praja Ngastina kene. Kowe kudu ngerti menawa Ngastina iki Pandhawa ya duwe melu ndarabeni. Mula yang sewanci-wanci bibimu lan Adi Pandhawa wis padha teka kene. Gelem ora gelem kowe kudu ngrilakake saroning Praja Ngastina dibalekno marang Adimu Pandhawa. Sapa wae ora kena mbantah dawuhku. Ya kan iki kowe ngrilakake saroning praja mau, sithik akeh wis bisa ngurangi dosaku lan dosamu marang Pandhawa Kurupati. Kula nuwun sewu, kepeksa kula munjuk atur Kakang. Arep atur apa? Ngene. Kula sanget rumaja dhumateng parang paduka badhe maringi kamukten dhumateng anak kula Pandhawa. Karo maneh Sengguni, yen kowe ora rujuk njur dasarmu apa? Kurupati entuk separuh wis bejo kemayangan. Yen perlu Pandhawa nama wuluh wis sak trepe. Jalaran iki biyen tinggalane Nyai Pandu bapakne Pandhawa. Inggih. Kula inggih neksening perkawis menika. Namung penyuwun kula sakderengipun Kakang Repati maringaken ngestina dhumateng Pandhawa. Mbok inggih ya. Kakang Repati menggalih ing kanthi wening langkung rumiyin Kakang. Sungkuni wonten dawuh kabeh kang tak dawuhake iki mau wis tak pitung kali genep lan wis tak timbang sing adil Suman. Nuwun sewu penggaeng kula petangan paduka tasih kirang jangkep. Lho. Kok kowe matur kurang genep kuwi? Sing genep manggon nggone endi? Kula nuwun sewu. Paduka ngepiyakaken jumeneng napa anak kula Kurupati menika sampun sineksen bumi langit saisinipun ateges sedaya narendra manca ugi sampun sami pirsa bilih Ratu Ngastina menika anak kula Kurupati. Lho, ing mangka dereng dawanginipun jumeneng napa kok lajeng negaripun palih. Wah, menika arak ketingal sanget anggenipun milih Ratu kula semanten boten dipun penggalih kani wening Kakang. Kasunyatan pancen kula singguni. Mulane aku wani misa Kurupati ya sabab aku percaya marang aturmu. Ya ngono apa ora, Ih. Kula ngrumaosi langkar matur mekaten. Upama dijoli banjur bumi ngendi kang ambane padha karo Praton Ngastina iki. Menawi Kakang Repati Ramajang dhumateng atur kula-kala wau. Saking pamawas kula kados boten wonten bumi ingkang pantes minangka lintu Praton Ngastina. Namung kejawi wana marta menika Kakang. Lho, nuwun sewu kula matur ngaten menika inggih bektekipun mikiraken dhumateng anak kula Kurawa ingkang boten sekedhik cacahipun menika kok Kakang. Tiyang sepuh pundi kok boten mikir dhumateng kamulyaning anak. Kajawi menawi tiyang lawa sampun minger kiblatipun mesti mawon boten badhe mikir dhumateng anak. Orang-orang wing driya panggaling nata
wonten ing reretu ing sasroning praja wah mirising tias Prawadu Wandawa sapraja Hastina dadya sirna longso asrahing Bathara ciptaning Waradaya muhung minta pangaksama ring Bathara luhung pinaringana pajar lang-lang indriya mangu mangun kung kanduhan rimang leleno tanpa taning ulang-ulang ramyiwaning kang driya liwang candra katawengan sungu ing tias katuritan mut kabiyataning urujit rem-reming driya manawung kakung iwang wisesa
layak kaya ana lindhu prakempong kaki pendhapa jebul anak Werkudara ingkang prapta. Kula Bratasena winentur hayu swangunggir Werkudara. Dasarata bapakku. Awit pangestuning Dasarata bapakku tekaku Saraharja. Ora ana swiji apa. Ora liwat pepiwahe katon marang Dasarata bapakku. Iya ya kulup ingsun tapa gelegot yasing pun bapa Bratasena. Adikku Werkudara padha Raharja Prapamuda Yai. Iya, Mbak Pompo. Perbagene ngurmati kakangku. Bahas aku katur. Iya Dimas ndak Pompo Kang Legawa Yai. Nadyan kula nggih ngaturaken nyuwun sing rawuh handika Raden Bratasena ning pendhaping Asima. Iya pamang ndak tampa perbagimu. Kula Bratasena sowanmu karo sapa nggih? Iya praku ngene. Ijen Pandharawang Dasarata bapakku. Lah kok ijen kuwi kepiye to? Ing mangka lumantarken Pamang Widura kang tak timbali swan kuwi ibumu lan kabeh anakku Pandhawa. Lah ibumu ana ngendi? Aja kurang pangapura. Babu Kunti durung bisa samrene. Jalaran isih ribet ngobani marang abiyasa kakekku. Lah kakangmu Puntadewa kok ya ora sowan? Mbarep kakangku durung bisa sowan mrene merga isih nutukake oleh maca kitab suci. Oh ngono. Iya. Lah adimu Janaka karo kembar ewuh apa kok ora padha nderek mrene? Bratasena. Jlamprah lagi ngayahi kewajiban mernata para muda ing sakeluarga. Kareping padha ngerti marang tanggung jawabe oleh dadi warga Pertapan Sakeluarga. Dene pinten karo tangsih lagi meneh pengerten ing babagan olah tetanen lan caraning upakara ingon-ingon marang warga taning Retau kasih karepin semundhakake. Wah ladal. Ya jagat Dewa Bathara. Anakku nggih Pandhawa. Bocah lima kok wis padha ngerti marang kewajibane dhewe-dhewe. Terus bisa nanjakake kabisane dhewe-dhewe. Sengguni wonten dawuh. Kowe krungu rembuki Werkudara iki mau? Ih, kula sampun mireng. Mula Suman nglewentah anak kuwi kaya Yai Kunti kaya Suman. Anak lima dadi kabeh pinter kabeh ngerti yang kewajiban kabeh weruh yang tata krama kabeh. Kok beda karo anakku Kurawa. Cacah 101 wae kok ora ana sing kejaji. Maca kitab suci ora tau, ngudi nyang tata krama ora tau. Saya sing jeneng prihatin blas ora tau. Sing mung tawuran wae. Siwa kurang pamengku lumantar Bratasena Babu Kunti lan dulurku papat njaluk pamit durung bisa sowan mrene. Yen Dasarata bapakku gelem anggepen menawa tekaku iki minangka pengawak Babu Kunti lan geneping Pandhawa 5. Apa meneh dening Babu Kunti lan dulur-dulurku aku diwenangake nampa dawuh saka Dasarata bapakku. Oh, iya nggih Bratasena. Gandeng oleh pamit wis ana keterangan kang cetha. Ya tak tampa pamit ibu lan kabeh dulurmu. Lan sira tak anggap wis makili marang ibumu apa dene dulurmu kabeh. Mula sira wenang nampa apa kang dadi dawuhku Werkudara. Iya. Banget ing panarimaku Dasarata bapakku. Mara tumuli kandhakna ana wigati apa dene Dasarata bapakku wantra nimbali Kunti ibuku lan Pandhawa. Mangkene Werkudara
Mulane ibu mulan sira tak sakadang tak timbali swan mrene kuwi ya sebab saka kangenku marang ibumu apa dene anak-anakku Pandhawa. Banget panarimaku dene Dasarata bapakku isih ndirasa kangen karo aku lan Babu Kundi. Kejaba saka kuwi mulane pun wong resake mboyongi sira sakadang mulih marang Praja Ngastina iki kang sisan pun wong njaluk pangapura tumrap marang sekabehing ucap patrap lan garapku kang wis kawuri marang jeneng sira sakadang ya nggih. Uga pun wong njalukake pangapura marang kabeh putraning Kakangmu Kurawa. Jalaran nalika obong-obongan ing bali segala-gala biyen ora bisa meksa kesamektanmu sakadang lan ibumu Bratasena. Terus loro bapakku iya. Dene kang kaping pindho kuluk perah ning Pandhawa wektu iki wis padha ngancik diwasa. Luwih-luwih Puntadewa wis mengku garwa mesti wae mbutuhake papan didunung kang prayoga. Kang mengkono kuluk anakku Pandhawa dina iki bakal ingsun paringi separoning laladan negara Sina, yaiku Pukuban Wanamarta sautuhe padha bubaken. Tumuli banguning kutha anyar minangka dadi durungmu sadang nggih Werkudara. Banget ing panarimaku dene Siwa Dasarata maringake Bumi Wanamarta marang aku sak sedulur ning aja kurang pangapura. Aku paksa ora bisa nampa peparingmu Prabu. Lho. Bae adalah. Lah sebab apa kok nggih? Sebab apa kok ora gelem nampa? Apa kurang akeh? Apa kowe niat njaluk Praja Ngastina sautu iki Werkudara? Babar pisan ora. Lanjur karepmu wis dadi watakku sak sedulur. Pandhawa Sutik nampa pawèng liyan kang ora inambaran pelabuhan kang utama. Oh, ngono to. Iya, waladal. Krungu Urwati? Nggih, mireng. Krungu Suman? Nggih, sampun. Wah, ya ana kene iki bedane. Bocah wiwit ana njero weteng nganti brol lair mung seneng prihatin. Seneng udi marang kautaman. Dasar cedhak karo Mbah Sabtuwarga. Tembung sak tembung kok mung saro kebak piturutama. Wah. Piye Gurupati? Adimu Werkudara moh nampa pawaringku yen tanpa nganggo labuhan utama. Piye Paman Sungguni? Kula nuwun sewu Kakang Merpati. Kula badhe nderek matur nglenggahken wigatosipun rasa paduka dhumateng anak kula pun Bratasena Kakang. Ya Sungguni tak keparengake. Matur sembah nuwun. Nggih. Bratasena Paman Sungguni apa? Sadurunge aku nyuwun pangapura dadi kepeksa aku njabel basaku ya nggih. Iya, ora dadi apa. Ngene Bratasena. Tak jaluk jeneng sira aja kleuring penemu ya nggih. Mungguh apa wae saematken kowe iki mau. Piye karepe? Semurupa ingkang dadi resane kepuninmu mau ya mung sebab saka adrenging penggalih oleh kepengin mirsani dharma bektimu tumrap marang nusa bangsa negaramu iki kok nggih. Sebab apa? Jalaran manut pawarta jroning Pandhawa padha lelana brata ana mancanegara dikabarake jare tansah nandur kelakuan becik, nandur labuhan kang utama nentas kasangsaran, bingkas kecingkrangan lan uga brasta laku candala budinista. Iya. Pancen kapara nyata. Ing mangka wektu iki Ngastina mbutuhake warga negarane ingkang demen ngagungake labuhane marang Nesama, luwih-luwih marang bangsane dhewe. Kepengawase Kakang Dasarata sajak tok ya mung Pandhawa kang bisa pinreca ngayi pakaryan praja mau ya nggih. Sebab apa kok Pandhawa sing dipilih awit wis kadukten
Uger Pandhawa kuwi ngrampungi sabarang karya mung tansah ngaturake marang Dada, Sembada, Legawa lan Prasaja. Mula ora jeneng kliru yen to Raden sakadang kang nampa kapercayan saka kang mau nggih Bratasena. Lenganing driya mangu mangun kung kangguhan rimang leleno tanpa kaning yen tangkul semangku sangkyah utama mangkono ulutno narendra ulus jalan ngerepokin yen pancen kuwi sing kapitula bapakku iya aku saguh nampa nggih iya saguh nampa wadah anak kula wah anak unggir anak andungan Nindita Pandhawa pancen nyata netepi marang kudanganing wong tuwa tetela bisa mikul dhuwur mendem jero Werkudara ora susah digunggung lan dialembono sabab pengalembono mau adane sok dadi sumbering wong gegeden sirah wah dalah ngalami kok sudah ora kebeneran syukur bagi sewu Raden dene Raden sekarang nampa kang dadi aturku iya banjur besok kapan olehmu miwit babat alas nggih besok dadak ngenteni opo dina iki uga aku budal mlebu nang arep miwit babat alas wah iya ya nggih ya syukur bagi sewu panjenengan becike ya dina iki wae kok nggih merga manut petungku iki dina sing rezekeni kejaba dinane becik luwih cepet lebaras luwih prayoga Bratasena apa ora prayoga sira nyuwun pangestuhan kang eyang nang ibumu dhisik Bratasena abiyasa kakek ulan pundi buku kuwi wong kang waskita batine ora susah ndadak aku adwar ndak kira dhewe wis ngerti yen aku bakal ngaitanmu luhur terus bapakku aku njaluk pamit lan njaluk pangestu saiki uga budal marang Wonomarta babat alas dina iki Bratasena